mangka perkenalkan asma kula Jessica Priscilla saking kelas 10 TJKT 1 badhe pranata cara wonten ing acara wisuda SMK Asindai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala Sekolah, Bapak atau Ibu Guru, para tamu undangan lan konco-konco ingkang kula tresnani, ing dening Monica, kita ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi berkah lan rahmatipun. Saangga kita saged kempal bebarengan kangge melaksanakan acara perpisahan sekolah. Kula ngaturake panuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersah rawuh. Sumangga acara menika kita awiti kanthi rurutan acara kados pundi ingkang sampun kacawisaken. Susunan acara perpisahan sekolah. Satunggal pambukaan, kali sambutan kepala sekolah, 3 sambutan wakil siswa, sekawan pentas seni, sekangsal panutup. Kagem mengawali acara menika, sumangga kita ngucapake basmalah bebarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Acara kaping kali sambutan kepala sekolah Bapak Suswono M.Com, kula persilakan. Acara kaping 3 sambutan saking wakil siswa kelas XTJKT 1. Wakil siswa kula persilahkan. Acara kaping sekawan pentas seni saking siswa-siswi, sumangga kita nikmati bebarengan. Acara kaping gangsal panutup, sumangga kita tutup acara menika kanthi ngucapake hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi kabeh manfaat lan berkah. Menawi wonten kekurangan lan kalebatan, kula nyuwun agung samudra pangarsani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.